dianggap salah belum tentu salah. Tapi wedine le sing iso antarane jawab salah karo bener wong iki sing wis seru lho le. Dadi contone Nur kuwi lho wedang kuwi kang wis seru. Nggih, Pak. Jelas. Wedine ora cerita, ngono. Wis tak terusake jangkep perjalananane Jawa Dipa sing wis tak rencane ngarep. Perjalananane jangkep 500 tahun. Terus judul diarani Zaman Ramayana baru ana lairi menungso carme kangkung antarane putri. Le sang yang tunggal tu mau nyipta Adam karo Hawa kon nguasani jagat sakisine. Alaihi salam. Rahayu. Katur dumateng putra Wayastoyo ingkang manggen wonten Yayasan Pesantren Jawa Dipa Tutur Tinulan. Ing kene mbae bakal nyeritakake babagan kaweruh Jawa Dipa. Tapi sak durunge mbae memperkenalkan diri. Mbah Saeno pendiri Yayasan Jawa Dipa Tutur Tinular ingkang manggen ana Desa Kedungubang, Kecamatan Tegal Drimo, Kabupaten Banyuwangi, Dusun Krajan. Kagem putra wayahku kabeh ing bengi iki tak keparengake takon apa sing durung dimangerteni tentang tuntunan Jawa Dipa. Iki tak cuplik dhisik sadurunge mbae cerita babakan jagat saisine kang durung sadurunge dumadi. Ono alam telu kang denarani alam sunyo luri madyo gantang alam uwah gingsir. Sunyo luri alame sang yang tunggal, madyo gantang alame sang yang manon, uwah gingsir alame sang yang manu. Sang yang tunggal nyipto jagat saisine kang denarani Jawa Dipa werdine. Jagat kang gumelar iki kabeh ciptaan ingsun wadah tukulan ingsun di atas bumi kureping langit kang wujud kang urip kabeh umat ingsun keneng darani umat Islam. Umat iku sipate Islam iku bentuk wujude. Pane panggonan ingsun ngebaki jagat. Jagatku jagat cilik, jagat gedhe ingsun tanpa hambedake. Mula putra wayah kabeh padha mirengno ceritane mbah iki sing cerita ya Allah wujude Mbah Saeno. Sing kabeh menungso sing wis iso cerita wis wujud. Mangkane mulai zaman Jawa Dipa kuwi durung ana salah le. Krana durung ana lairi menungso kang ana sing diarani jagat iki Surya Candra Kartika Iwando Bantala Dahana Samudra kuwi mau jagat. Lah isine tetuan karo kewan durung ana manungsa lahir. Yen panjenengane bakal tekon tentang awal lahir manungsa mengko bakal tak critakake lan tak wiwir kabeh supaya bisa memahami dadine ora tembung jari. Mbah,
akeh wong padha cerita ya le, sing swara wis kawentar, wis ngombro-woro. Bener, bener, bener. Tapi dari penelitiannya Mbak Saino belum tentu benar ya le. Terus orang memandang perjalanan Mbak No sing tuyuran turut ngalas. Memang tak akoni perjalanan Mbak No orang spiritual ya. Dianggap salah belum tentu salah. Tapi wedine le sing iso antarane jawab salah karo bener wong iki sing wis roh lho le. Dadi contone Nur kuwi lho wedang kuwi kang wis roh. Nggih, Pak. Jelas. Wedine ora crito, ngono. Wis tak terusake jangkep perjalanane Jawa Dipas sing wis tak tocene ngarep. Perjalanannya jangkep 500 tahun. Terus judul diarani zaman Ramayana baru ana lairi menungso carme kangkung antarane putri. Le sang yang tunggal tu mau nyipta Adam karo Hawa kon nguasani jagat sak isine. Tapi Adam kon mudun kuwi asal dari Sang Yang Manon. Bawa dari Sang Yang Manu. Terus nanti barengi Moho Ramayana bareng tukule aksara Jawa sing jangkepe 20. Werdine Hana Caraka Datasawala Padha Jayaya Magabathama. Kuwi werdine ana utusan padha pasulayan padha saktine padha baline aliase padha mudare. Oleh mbakno sik sipate menungso ora lepas teko salah lan luput ya le ya. Nggih. Wis ayo ditemoni kanthi jawabane Rahayu ya. Nggih. Ya wis ayo padha jawaban kanthi jawaban Rahayu ya le. Nggih. Iki dongane bae kira-kira sak donya iki urung ana sing ngetokke. Oleh donane ini dongane bae iki donga alam semesta. Ayo padha rungokno kabeh ya. Nggih. Hong wilaheng hong ma'aracana tamaya awigna mastumamasidem upawasa siwa. Duhem sesembahaning sungkemmu. Yo tinarimah dene sang yang kang murbeng gesang hantu o sing kamirahan miwah kanugrahan muhung ingsun angan liko tanpa tumpah sepisan dadi batang maula wali salalahu ngalaihi salam sun ngasto dahono kabeto semedi ing akoso sun besem tupo kukuse kukunang tupo semedi mumbul dumateng hariyat sadulo ing akoso kaki danyang nyai danyang uripe jim setan priprayangan keblak kemamang lansak panunggalane kabeh umat ingsun josiro gendak ganggu kae putu Adam kena bendune ngalah dadi satrune ngalah sinaitan dining Allah yo aku yo Allah yo aku sejatine nuring Allah kang kula suwun gaiping kang maha kuwasa kang wasani sekabeng urip sun miwiti sadat panetep panata ageman raga kang jumeneng roh ilapi sukmo kang ana teleming ati urip wewayangane rohmu kamat laku ning rasa kang dadi lajering urip kang uripi kang wujud sampurnakno Allah kang wujud sang yang surya candra karatika iwando bantala tahono samudra maruta sira urip tating urip sipating urip gaiping urip afengale urip gumelare jagat kang paring kuat bumi kang paring rejeki alam wati luwe cipta langgeng
Rayu. Mungkur jati. Rayu. Sarining gampang. Rayu. Gampang sak ciptane putu Adam kabeh. Gampang sak setyane putu Adam kabeh. Gampang sak karepe putu Adam kabeh. Kalbu tulak balik ono ponco boyo kang songko wetan. Korocono hono coroko ono utusan. Putih rupane tinulak bali omangetan. Kalbu tulak balik ono ponco boyo kang songko lor. Lawo soto dodo toso wolo podo pasulayan. Kuning rupane tinulak bali mangalor. Kalbu tulak balik ono ponco boyo kang songko kulon. Nyoyo jodo po podo joyonyo podo saktini nulak balio mangulon kalbu tulak bali ono ponco boyo kang soko kidul ngoto bogo momogo bodongo podo balini ireng rupane tinulak balio mangidul kalbu tulak bali ono ponco boyo kang soko ngisor songgo buono moncowano rupane tinulak balio mangisor kalbu tulak bali ono ponco boyo kang songkondur tunggul buono pelangi rupane tinulak balio mandur kalbu tulak bali ono ponco boyo kang songko tengah suwung kang sejati nengono Basaeno dalu menika sapersangan kalian putra wayah. Anggenipun sarasean merdekaken tentang Jawa Dipa tansah pinaringono. Selaman sulumun selamet. Selaman sulumun selamet. Selaman sulumun selamet. Selamet to awal saing wakir. Rahayu. Rahayu. Rahayu.